ya Bunda. Manohara. Cantik betul. gak menerima semua. Iya. Lah tapi padha munggah akhire. Iku kan arep buah ning manten. Heeh. Lah manten iki
Bambang Cakil Mas CS Karuran Sioglo. Nggih. Eko marang sawiji jeneng linuwih dosa 10 purwa kalitan sanadya kapan kita jalma kang kasongane nganggo singgih pertiwi kapiten samudra kapan kang satyana boros dene kang hidup penting mangke wae kali sang panengah pandu sang Raden Janaka sang Raden Permati yo sang Raden Dananjaya Satrio Gatah Prawira lan nanging jagat lan curing bawana socaning rat datang mengkalake para manudya kang kengki lan kesungsem marang pasrene panengah pandu Roksidem datang kadi digalen walang alis sukan godhong obak samira batang bisa jemata medheroning marga catur hanlasa sajroning wanawasa nganganti kabeh tuwa sang panengah pandu eling-eling panengah pandu menapa satriya kang pinuju datang jirih getih wedi marang saking pati Boyo kang rubidru ora gawe keterik panengah pandu iku narasa sumbar marang yaksa kang gawe malaki yaksa yen mati jero daya sekti maha dhuwur nidodono brahmana yen panjenengan tepak dadamu pikir supaya ledhok pandhamu Gus maju ora ana watang satriwati marang pangkiring duka yang sopo
agenmu panangan pandu ora bakal cilik apa kang dadi setiamu wit parang iki lho Jok kancamu lho. Hah. Ini. Lu mangsaku kok. Ini. Kowe enak bar satu-satu bayar 3 yuta. Kene ngisor dhuwur biasa kake do meletek karo mangsamu. Ini Jok, ngombe sik ngombe. Iki lho tejo ngombe kene. Nah, kene. Dibukano cakil buka piuntune ngene kok. Oh, nah kasih Janoko nisan ke. Janoko ini Mas Opa kurang kenal lagi ya Janoko ini. Mas itu Mas mana Mas dengan? Tinggal Mas. Aku ngebas ini gue ngerti nyanyi rasanya. Ini dari tempat halah diwanu nami kulo Laksmana saking Jogja. Ayo kenalan malah ngombor gitu. Ngombe sak aja, ngombe sik jo. Iki Mas mana minumnya ini. Aja ngono sesane cakil rabies ning ora. Rabies. Iku nambekan Mas ya Gusti. Wes. Mas mana saking Jogja. Oke, Mas mana baru jumpa pertama nih saya dengan Mas mana. Nih kalau Mas Tejo mun wong Sawasul karo Mbak iki wis bola-bali. Ya wong pergo masyarakat mriki den tepang kali kula. Oh, ngaten. Nggih monggo tepangan ya, Mbak. Le sak. Nuwun sewu ndherek tepangan. Nami kula Tejo kula saking Jogja. Oh, Oh, Jogja. Oh iya oke. Jujuk saja. Jujuk saja. Rada ado sithik Mas. Ndi? Kula saking kutha pesisir. Heeh. Saiki pun netep teng Jogja. nggih, Jogja ku Semarang. Semarang. Ngomong-ngomong jole carane sak aku ngerti lho. Lah nggih Semarang Mas. Lah iya, nggih kali warga masyarakat mriki ya. Nggih. Mas mana minum dulu Mas mana. Mas mana buatan kompor duit karo kene kan ramah gitu. Gantenge Duit karo itu lho, karo Sinta ngono lho. ambek Mbak Sinta. Iya no kan. Cocoke karo aku Mbak Sinta to. Kalah ono Sinta dibathuk cakil. Lho, Sinta karo iki Romo. Oh alah Romo untune ngono. Eh Romo. Ya boten trimo niki Mbak Pak. Mungkin Mas mana mau nyanyi dulu atau istirahat dulu manut jenengan. Aku pengen Mas mana nyanyi jane yo. Aku taruh bagus kok ngene bae. Wah, aku kok ngene iku ngetekno ning pasar sapi kok tak tekno lah. Pasar sapi mangsa mau bagus kayak sapa? Mas Lesmana. Mas Lesmana. Wah, Misale nek bagus kaya dene Mas Lesmana. yo Sampai pripun? tak piye-piye. Ora piye tak kira. Tak piye-piye. Tunggone moro tuaku. Wis, gue nek guru ae kok.
kamu gede tahu sih bobo gede wah ngapunten Ojo jan ora lawang tak selodok. pasti nek kayak gini iki dadi pamore tambah gede Oh, iya. tambah hari tanggapane mergo Yo. dagangan bagus Siap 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 pokoknya selalu berkarya gitu Nggih. nggih. Kemung sekno Mas Mana sekno nggih tingkatkan kreativitas nggih. Budaya iki kudu sampai ilang. Tari wayangmu wis arep ilang sakniki. Niki insyaallah regenerasi Mas G Regenerasi. sing nomes do ilang saiki gandeng sing tuwa sing ganteng Insyaallah nek Bu Sari Wahyuni ini punya rezeki wis Nggih. kepengin nanggap wayang wong derek. amin Nek aku mana iki aku Kaisa. mosok aku dipacaki karo apa dipacaki negareng lho aku ya sudu wong tenan. sampean dikon macak gareng Aku kok mata bocah wong bagus sing ngene Bapak Purbo kan macak gareng ampun gareng bawa bagong mawon Bu kurang gede. Bagongnya pojok. bagong ini kono Karo kae, karo kae. nggih Oke. Pripun Mas Tejo karo Mas Mana pengen nyanyi kan betul? Oke. nggih Pengen nyanyi. ya? Rene pengen nyumbang setunggal Oke. lagun Heeh. lagune napa Mas Mana Bojomu. Kusuma Wijoy Bojomu sing mau mantek. Aduh ini nyanyi Mas, tenan to, sama Mas. ini ya. Oh iya boleh boleh Mbak. Jangan ayo sing omah ganteng iki. Kudu nang rumah-rumah aku ya. Ini jebul kok kelokor nek guyu Mas. Ya, aku karo kono, aku karo kene, ya ampun. Mbak Emo nyamar nyuwun apa, Mas? Lho, Nah, ini karo registrasi. Ini Kusuma Wijaya dulu bareng Mas Mana ya. Iki sing di TV-TV pero apa ora Mas Purbo? Iki sing karo bubrol iki kan di TV ta ora ning omah, TV mek sampai bilang. mungkin Bapak Ibu yang ada di sini bisa pindah ke Jogja nanti bisa menonton Ramayana Ballet di hari Selasa, Kamis dan Sabtu. Nanti Tepuk bisa tangan ya. Tempatnya di mana, Mas? tepatnya di Candi Prambanan. Oh iya, ini baru ke Purwodadi sakunya sudah ngetek banget mulai ya. Podo ya kuning itu kayak mangka ireng gaya manting-mantingan barang. Oh iya saya ya perawatan ya. Aduh, terima kasih ya Mbak untuk aku loh Mbak. Terima kasih Mbak. Lagi Terima boleh loh Mbak. kasih. Terima kasih. Kenapa Siwa nggak ikut kesini nyawer? Oh iya nanti Siwa kesini ya. Tambah kangen, monggo Mas. Kusuma Wijaya.